Ana ngeplak mati ta? Lah iya. Kayak gak gunung terus. Dia main bakalan. Nanti kelantaran, kelantaran. Bahaya. Kayak karang poin lagi. Rataratan lagi nek usir mana. Akeh tikus ya. Mau nih ya enak ini kan. Dia ke wong goblok ledak aneh. Nang jane saket tikus ya tok. Ning kene. Kerdu ke, dua ate ngalor ke. Ning kene 15 entuk. Wis likur dino ta. Ora tara tu lan ge sak. Blas? Lan ge tak sablak. Kayak anu Mas Wawan e gak ate. Tara-tara Wawan, langsung tikus.